dudu. Iya dasar kekeporannya to. Arep ngopo tekan kene? Lho gelet apa jajan? Koe apa aku sing bakal tekaning pati. Citraksi. Apa? Iki gelut iki ora mung gelut ning nggon sepi. Lah iya, lah terus Ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mestine Citraksi kok menang karo Sencaki. Ning nek gingko gelut menang Sencaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ya. Ayo. Lah terus Tinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. begitu ya? Iya. Iya, Sencaki wis nek ngono wong urip iki golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene, aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke, selamat berkarya. Sukses, salam budaya. Kok meng sedilit iki? Piye Sencaki mati? Oh, ora wangun. Lho kok ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kula nek maju perang niku kabeh wis do bedhek Citraksi kae engko mesti modal. Niku batine penonton. Kula duarep karo Sencaki. Sencaki omong kali kula, Citraksi. Nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok menang. Mula nek manut aku, mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sencaki, kula ngentoke kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, ngata? Asida perang ora. Lho, lah ora. Sing penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki glelenge kok, Mas. Wah iya. Heeh ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakane mbasmu. Lho, aja nesu, Man, aja nesu. Masa ana cagane mambruk. Kula lak omong apa anane to saniki umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus diundhake karo mungsuhe. Nek nganti kowe menang karo aku, kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun wae ora apa-apa, Man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenyet nika, pripun? Ming mergo Citraksi menang, terus do mulih, do ora trima, dadalange goblok. Citraksi kok menang, yo mulih rasa nonton wayang-wayang gua apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngapa kae? Nggih mboten, luwung kula mundur, ning tetep ditonton tur wangun. Nggih mboten? Iya. Kowe kana munduran. Mundura. Ning ra wangun. Oh, kita lho mundur ning karo gleleng. Lho. Ning kalah. Ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang Wagu. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula usus urip ning alam padang niku arep ketoke randuwe ning gleleng, Mas. Randuwe kalah ning gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Kita bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip nyambron ndase Citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, kok krungu. Krungu wong meng nang Riki karo Riki kok.
Kuku kula niku ora lumada ming nang eblek niki. Ngrasani kan. Oh, senane pepate ora mbaji. Loh, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa men